Kenapa diko dateng yang wong pangapunten ya. Nggih, monggo nggih. Saya tahu saya tidak kroso pantes calon Ratu Astina. Sing anti-anti menawi ulah kridani jirit semonipun anggir paring sampun pantes sampun sembodo lamukta jumeneng nata wonten garing Astina ngaturaken gunging panuwun Hyang Anoman sedaya kala wanit panggula wentahipun Kanjeng Hyang Senggana. Iya yo pangapunten dadi ratu menika mboten ngemungaken
kasekten babagan lair ning batine yo kudu diopeni. Ger kagem apa minangka jeneng napa Ngastina wansiting dewa ingkang kula tampi. Mboten dangu malih badhe jumeneng kanugrahan wahyu keprabon ingkang badhe tumurun mapan wonten ukir Mahidra. Wahyu keprabon yang iya. Hukume wajib ratu menika duweni wahyu ning ratu. Mila kula suwun anggere parikesit kedah tata-tata lair lan batine nglampahi tapa brata sawetawis kagem mapak kanugrahan wahyu keprabon. Malah babar pisan ulun senjata pitulungan Kanjeng Hyang Anoman kados pundi amrih kang wayah parikesit menika nampi kanugrahan wahyu keprabon ya. Wahyu menika hambeke suci, wahyu menika hambeke resik. Yen pengin kasinuwan wahyu kudu cecawis wadah sing resik. Tegese resik lair lan batine luar saking dedosan. Luar saking dedosan menika kadosa pundi ngeten nggih. Wong urip wonten alam donya niku duweni dosa rong perkara. Siji dosa karo sing gawe urip nenggih Gusti kang murbeng jagat. Ingkang kaping kalih menungso darbe dosa kalawan alam. Tegesipun yen menungso duweni dosa karo sing gawe urip nadyan to pitung gunung tumpuk undung dosane yen temen tulus saka jero ati nyuwun pangapura tertamtu Gusti bakal paring pangapura. Awit Gusti niku Maha Pangapura. Kula bali mlih nggih. Gusti niku Maha Pangapura. Ambak bocah kalau kaya apa kaya sing nabu beduk niku. Ndak dino mangan sate kirek ibarate. Nah namung to sampun titi wancilipun nuwun ngapura karo sing gawe urip mesti Gusti niku paring pangapura. Awit Gusti niku Maha Pangapura. Nanging menungso sing abot niku yen duweni dosa kelawan alam. Menungso duweni dosa karo alam ora enggal ditebus, ora njaluk ngapura karo alam, niku bakal dadi titah sing apes. Uripe niku mlaku sak mlaku suket godhong nyrimpeti laku krikil watu nyandungi laku. Ampun menika badhe nggayuh wahyu keprabon. Arep urip pas-pasan mawon kangelan. Mergo kakehan dosa lawan alam. Malah babar pisan kula nyuwun dawuh. Dosa kaliyan alam menika kadosa pundi Hyang Anoman? Nyuwun pangapunten nggih. Angger parikesit lair wonten jagat padang menika boten ijin ing panjenengan menika kinanti anasir patang perkara bumi geni banyu angin. Sarinane sawengine bumi geni banyu angin niku nyengkuyung lampah dika. Mayuni gesang dika kula tak nyuwun pirsa. Wiwit lair cenger ngantos dinten samangke. Niku angger kesit sampun nate napa dereng nyuwun pangapura laman bumi geni banyu angin. Nate napa dereng? Samar pamuring suksma sinupsma ing sepi sinimpen telenging halbu duka ingkang kathah iya keng wayah parikesit nembe mireng menika lamun to tiyang gesang menika nggadahi dosa lawan alam dosa kang bumi geni banyu angin
babar pisan kula nyuwun dawuh kados pundi amrih luntur dosa kula kaliyan Allah lan nalaripun kados pundi ngeten nggih. Nyuwun pangapunten. Menika kawruh Ukir Mahendra mriki. Menika kawruh Ukir Mahendra mriki nggone benten kaliyan kawruh teng Yakura Pandhawa. Angger parikesit lair wonten jagat Padang. Kinanti anasir patang perkara kang ngayomi lungguh ing jagat wetan niku anasir angin malaikate Jabarala pernane putih dina pasarane legi. Mula tumrap wong Jawa dina legi menika lungguhe mapan wonten wetan niku anasir angin kang sarinane sawengene kersa dhateng Angger Parikesit manggung ngapura lan anasir angin. Sarinane sawengene kang reksa niku Angger Parikesit mapan ing jagat kidul menika anasir geni malaikate Makahala pernane abang dina pasarane paing. Mula tumrap wong Jawa dina paing niku lungguhe ten kidul. Sarinane sawengene reksa dhateng dika Angger Parikesit. Dewa dene kang mapan wonten jagat kulon menika anasir banyu. Malaikate Hasrawala wernane kuning dina pasarane pon. Kang reksa mapan wonten jagat lor menika anasir bumi. Malaikate Hajarawala wernane ireng dina pasarane pagi. Menika piwulang tinggalane para leluhur Darumohon. Kula lan panjenengan menika dadi wong Jawa urip nyang tanah Jawa. Para leluhur tanah Jawa paring kawruh piwulang ingkang edapi-dapi. Manggung ngapura lawan anasir bumi. Mekaten yang piye? Lamun to sampun nunung ngapura lawan bumi geni banyu angin. Mang meneki rasa sampeyan mapan wonten tengah papanipun dunungipun. Tengah menika pralambange Wisnu menika tegese wis manunggal. Wis manunggal cipta rasa budi lan karsa, wis manunggal kawula lan Gustine. Mapanipun wonten tengah wernane manca warna dina pasarane kliwon. Lamun tau sampun heneng-hening luar dodosan saking alam nyuwun pangapura karo sing gawe urip menika minangka marga sarana nyengkakaken kanugrahan wahyu keprabon ingkang dika tampi.